Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lare-lare sedoyo, lare-lare kelas tiko, MI Istiqomah Sambas Purbalingga. Mugi-mugi kahanan lare-lare sedoyo penaringan sehat nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Monggo dinten iki pembelajaran basa Jawi sih kali Ibu Yani wiwiti maos malah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Lajengipun ulangan setunggal papan panggonan. Maca wacan copet lan nulis ajar nulis bener. Tujuan pembelajaran dinten iki setunggal telah membaca wacan copet. Peserta didik mangke saged mangsuli pitakon wacan kan wacan kanthi leres nggih. Kaping pindho telah mempelajari kegunaan huruf kapital, peserta didik saged nulis kanthi leres dengan memperhatikan huruf kapital lan tanda bacane. Kaping pindah yaiku wacan copet. Napa niku copet lare-lare sedaya? Pernah mireng nggih copet? Copet niku yaiku wong sing njupuk dompet wong liya nggih. Biasane copet niku wonten ing papan panggonan sing rame, pasar, pasar mall utawa tempat-tempat hiburan. Nah, wacane kepripun? Perhatikan nggih. Yen pinuju panggonan rame, kowe kabeh kudu ngati-ati. Lune kanggo jagan-jagan, mbok menawa ana wong kang ora becik tumindake. Simbah wis nate kedrawasan. Nalika kuwi, simbah ana ing pasar Kliwon. Nuju dina Minggu, yo rame jejel uyel-uyelan pasare. Lagi nedeng-nedenge, simbah nganyang kelambi, ana wong bengok-bengok. Copet, copet, copet. Simbah banjur noleh. Ing kono anak nom-noman dirangket astone karo hansip sing ngrubung akeh banget. Simbah uga kepengin melu nyedak. Wusanane simbah melu ngrubung copet mau. Anak ing wektu kuwi kabeh wong mung mandeng. Mandeng niku ndeleng ya. Si copet cing mentas dikepruki wong-wong sing padha jengkel. Simbah ngematake copet kuwi nanging dumadaken ana pawongan sing desek-desek simbah saka mburi. Kalian ngendika, "Ana apa, Mbah? Ana apa, Mbah?" pitakone wong kuwi karo sajak nyurung-nyurung simbah. "Pilu, ana copet kecekel," semaure simbah karo ora noleh. "Oh, copet, wangsulane wong kuwi." Wise wangsulan pawongan mau terus ilang, embuh menyang endi. Toleh wis ora ana. Banjur simbah koso yen dompet ana sak katok mburi wis ora ono. "Loh, jebule sing desil-desil kuwi mau ya copet. Apa tumon lagi nonton copet kok kecekel malah kecopetan." Nggih. Jadi simbah niku ceritane lagi nonton copet, malah dheweke ya kecopetan. Lah, wacan iki lucu nggih lare-lare. Nah, jadi kesimpulane nopo nggih wacan wau? Kesimpulane nggih sapa sing kecopetan? Oh, sing kecopetan ya simbah. Kaping pindho, apa sing diarani copet kuwi? Wong sing njupuk dompete wong liya. Kaping tiga, kepriwe sih kudune yen ana ing panggonan rame? Wah, kudu ngati-ngati, nggih. Selanjutnya, ajake simbah ing pasar arep mundut apa? Arep mundut klambi. Nah, apa simbah kecopetan? Dinami Minggu. Nah, sak menika kepripun? Ajar nulis sing bener. Cara nulis sing bener kepripun nggih lare-lare sedoyo? Nah, mangke dipun ajari Bu Guru nggih. Nulis sing bener kuwi kudu ngatekake huruf kapital lan tanda baca. Huruf kapital lan tanda baca. Huruf kapital niku dikenale nggih huruf besar nggih. Nek tanda waca niku nggih wonten titik, koma, tanda pentung utawa tanda seru lan tanda tanya. Huruf kapital niku dienggo kangge napa mawon? Kangge pertama nulis,
nggih nulis jeneng wong, nggih nulis jeneng desa, nggih nulis jeneng kutha, nggih nulis jeneng gunung, nggih nulis jeneng kali, nggih nulis jeneng segara, nggih nulis jeneng dina lan nggih nulis jeneng sasi. Monggo dipirsani contone nggih. Kangge pertama nulis utawa awal kalimat nggih tulodone. Contone aku menyang pasar. Sing kepindho jeneng wong. Contoh nulis Santi ya ese gede, Rudi ere gede, Desi dene ke gede. Ping tiga jeneng desa. Contone desa Kali Kabung. Dene gede, kane gede. Desa Penaruban. Ini gede, pene gede, lan liyane. Selanjutnya, jeneng kutha. Contone kutha Jeporo, kutha Cilacap. Kane gede, ini gede, kane, pene gede. Lanjut, jeneng gunung. Tulodo, Gunung Lawu, Gunung Kelut, lan liyane. Ge, ele, podo gede, gene gede, ele, kane gede. Lanjut jeneng segara utawa laut. Tulodo segara Parangtritis ese gede pene gede. Segara Pasifik ese gede pene gede. Lanjut contoh liyane. Jeneng kali tulodo Kali Klawing, Kali Serayu, kane gede, kane gede ese gede lan liyane. Jeneng dina tulodo contone ya dina Minggu, dina Senin, dina Kemis lan liyane. Dene gede, eme gede, dene gede, ese gede, dene gede, kane gede. Paling terakhir jeneng sasi utawa bulan. Contone Januari, dene gede, Maret, eme gede, Juli nggih lan liyane. Nah Sobi sak menika dipirsani wonten ing ukara nggih. Nek sing tesis salah didandani ben bener. Tulodo tulisen sing bener nggatekake huruf kapital lan tanda wajah. Ingat, iki ukara nulise urung bener. Nah, monggo didandani sesarengan nggih. Aji lair ing dina Senin sasi Maret. Nah, Sobi kepripun nulise? Ajine ane gede lair ing dino Senin. Ini gede, ese gede, ya. Sasi Maret, ese gede, eme gede. Tanda titik. Mun kesupen, tanda wacane nek nulis ukara ben bener. Kaping kali, Roro lan Tuti arep munggah gunung Slamet. Roro awal kalimat utawa awal ukara. Jenenge wong ya dados ere gede lan Tuti tene gede arep munggah gunung kene gede Slamet. Gunung Slamet kene gede lan ese gede tanda wacan titik ampun kesupen. Kaping tiga omahku ing desa Kali Kabung. Wangsulane sing bener kepripun? Oh mergone awal nulis omahku ing desa Kali Kabung dene gede kane gede. Omahku ing desa Kali Kabung. Lah niku contoh-contone nggih lare-lare sedaya mungkin-mungkin sampun paham. Lajengipun evaluasi dinten setu tigang dasa setunggal Juli 2021. Evaluasi nipun mangke dipun jagake wonten ing link nggih sing sampun disiapake. Nah niki soale nomor setunggal manut wacan copet yen ana ing panggonan sing rame kudu apa. Nomor loro manut wacan copet simbah tindak teng pasar nopo. Nomor tiga nulis sing bener kuwi kudu nggatekake huruf kapital lan tanda wacan sing kudu kalebu kegunaan huruf kapital yaiku titik-titik. Nomor sekawan yen nulis jeneng wong, jeneng kutha lan jeneng desa kudu nganggo huruf nopo. Nomor 5, ibu badhe tindak teng Bandung yang ditulis sing bener dadi piye. Nah, mangke lare-lare monggo dikerjakake langsung teng link sing guru sampun siap pake.
Alhamdulillahirrabbilalamin. Sampun rampung pembelajaran dinten iki. Saat derenge punyane wonten pesan kangge lare-lare tengriyo. Pesan afektif nomor setunggal, rajin sinau, ibadah lan murojaah. Seneng bantu pegawaian omah, nek tindakan ampun kesupen maskeran, ampun kesupen unggal dinten bar salat ndonga marang Gusti Allah, mugi pandemi iki cepet rampung. Kados niku lare-lare sedoyo, alhamdulillahirabbil alamin. Dan saking guru cekap semanten, mbok enten kelepatan nyuwun ngapunten, mohon maaf nggih. Saking guru cekap semanten, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.